Nggih. Lalu menika monggo dihibur para kadang-kadang tamu ingkang sami rawuh. Sesarengan campur sari cakra. Monggo sugeng laras sesarengan cakra buana. Bayaran utang Mbah Wo, renek sing senggak ngene iki. Pancet lah yo, ngono kene. Oh, gare yo. Lek kurang titik no komplain lho. Padahal lho kon senggak lho angel. Lah yo, apa meneh Mas Bisma ya Allah Mas Bisma guyu wae Mas Bisma. Cacahe ngono ku lho Mbah Wo. Aku mah nyuwun apa terus diparingi apa ngono lho. Piye ngono Mbah Wo, Mbah Wo? Lah Mbah Wo lek guyu-guyu tak ta Mas Dika. Anak jenengan Mbah Wo ya. Nggih, anak ibuke. Oh anak ibuke. Nggih. Oh nggih, niki enten Mbak Ulan Mbah Wo, mbok menawi mangke kersa minggah nggih. Oh nggih, mangke sampun dipun jadwal wonten mriki. Nggih, Mbak Cantika monggo dilanjut. Mendah baya
Nyantol. Nyantol, gak iso mengo Marian. Aduh, Mas, kok guyang-guyu to, Mas? Gak pengen nyanyi nek kene to, Mas? Mah. Ya wis. Mendah bayayen